Jangkaning Jawata durung tumeka ing Titiwanci. Sarutama nglayang ngakoso nempuh marang hangganira Prabu Sukmana Dewa Konta kadya kadiping angin. Petruk mlayu-mlayu ana apa, Petruk? Sinuwun, apa? Rayimu dumugi wonten jawining negari Ngamarta pinanggih kalian ratu naminipun Prabu Sukma. Sukma sapa? Nggih pokoke nganggo sukma ngaten. Wong kula durung adu arep ning nyatanipun ingkang Rai Ndara Werkudara kawon, Kang Rai Ndara Sencaki kawon. Patih Andakawana Wadyabala sedaya bibar tandhingan ratu ingkang nami Sukma ora lapo kowe ora takon-takonan. Kula namung ningali saking ketebian wujude kaya ngopo? Gagah nglangak raine. Sirahe gedhe. Kuluke rada metutuk mriku. Nika nek ora wong digdaya nglayari lho nika. Kegeden kuluk. Kegeden kuluk ki apa? Mekutha kok kuluk. Wong nek wong ora pengalaman arep muni mekutha ya kuluk. Kadang nek miturut ngendikane wong biyen ngene kuluk ngono. Kuluk ki apa ro? Nek mekutha kuwi ageman sing ana mestaka kagemaning Narendra, ngono. Mula mekutha tegese kuwi mapane ana mestaka ngono. Nek kuluk ki apa? Kuluk ki aku njaluk. Aja ngrukke omongane Bagong. Bagong karep omong ngeciwis kae ora ana tegese. Ngandel ora. Wis dinengke wae. Wis dinengke mawon rasa kok ndugu kalih kula kadang agak dadi wong ala. Ngalor ngidul wetan kula ya dodol-ala kok ngene iki ya tak terima-terimake wae lah. Nasibku. Ming kok gumunku kok mbiyen ora iso ngendang ngono aku. Meri karo pengendang. Nyekel jemparing lepasno nyanyi. Petruk Nun iki sing mungsuh Kang Mas Werkudara iki pun lepasi jemparing kula aturi ngestu padha ngendikanipun Kang Raka Sinundrawati sinarita Raden Janaka ngasta pusaka Kanjeng Kyai Sarutama jangkaning Jawata durung tumeka ing Titiwanci Sarutama nglayang ngakoso nempuh marang hangganira Prabu Sukmana Dewa Konta kadya kadiping angin.